Wus dumugi titimangsane anggen kita badhe anggelar wujuding seni budaya bangsa ingkang adiluhur. Derek mahargya hajat sedyanipun Bapak Dafa Ibu entas-entas ruwatan ugi tetakan utawi kitan. Ananging saderengipun kita kepareng anggelar wujuding seni budaya tayub langkung rumiyin monggo angka setunggal kita tansah atur puja puji dumateng ngersa dalem Gusti Sang Hyang Widi ingkang sampun paring kanugrahan tumraping gesang kula saha panjenengan sedaya. Wonten angka kalih sos bekti syukur kula lan panjenengan sedaya dumateng sedaya para leluhur-leluhur kita ingkang sampun suwargi. Wujuding ingin kita saos syukur dumateng sedaya para leluhur. Lumantar ungelipun gending eling-eling kembang jeruk saha jokek minangka pambukaning atur anggen kita ugi badhe miwiti gelaring seni budaya tayub gagrag tengger. Kadang pradangga dejoger kawiwitan gending eling-eling kalajengaken kembang jeruk saha cokek. Sampun kata luwing paudalu. Ing salajengipun mugi kebarang lumantar kita badhe ngaturaken gabiar seni budaya tayub ala Tengger Indonesia. Kairing karawitan tayub campur sari dijoger ingkang dipun pandhegani kalian Bunda Erni Wibowo mijil saking Talangagung Kepanjen Malang Jawa Timur. Makarya sareng kalian Java Multimedia Shooting Video Entertainment. Ugi makarya sareng kalian Adam Audio Sound System Profesional Production. Miwiti gelaring seni budaya tayub ing siang menika kepareng minggah sedaya ibu warang ana tumuju dhateng sasana panggung kairing Jula Juli Bedayan Show.
numpak sepur mlaku ning ngidul mendung-mendung numpak sepeda dulur-dulur wis padha ngumpul pengen mendukung kajate Pak Dava. Mugi sedaya pikantuk berkah saking ngarsane Sang Hyang Widiwasa. Hiburane tayub dejoger pimpinane Bunda Erni sing seger. Sugeng mirengaken kendheng jula jole sugeng siang sedaya pamirsa katuran pinarang engkang ake eco ayo samya mirsani pagelaran kita seni tayub campur sari dejoger pinaring ana
kita malang panggenan kita ning Erni Wibowo pimpinan aku kula ayo sedyatur panglipur dateng sedayane mitra ugi nderek ngeluri kabudayan namung semanten piatur kula menawi lepat nyuwun kunging pangap sama kini ngaturaken Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om ulun Basuki Langgeng. Mugi selamining gesang kula saha panjenengan sedaya tansah kinanjaring kabasuken langgeng ing selami laminipun. Sugeng siang saha sugeng rawuh kita aturaken dumateng sedaya para undangan ingkang sampun kersa minangkani serat ulemipun Bapak Dava Soibu. Wonten siang menika ingkang pinitados dados pambiyawara kula Hari Kentuk dipun sarengi pramugari saking Kidom Batu Cak Kidun, ugi pramugari saking Bobor Cak Toni. Mboten kata lomben ing siang menika ugi dipun sesepuhi pramugari saking Bobor Bapak Toni Sulianto. Yekti kita sekawan dados sulis sarinanipun Bapak Dava Soibu. Kabarang ing sedya ngelampahaken urut reronjaning adicara seni budaya tayub ala Tengger ingkang wus rinantam rinakit kalian Brait Agung keluarga agung Bapak Dava Soibu. Wonten ibu bapak para undangan ingkang dados gatining sedya Bapak Dava Soibu nimbali panjenengan daya supados rawuh sepisan pripun Bapak Dava Soibu kagungan hajat entas-entas nyuwargakaken dumateng sedaya para leluhur ingkang sampun swargi ugi ngentas sedaya para leluhur ingkang sampun swargi sageta lumebet wonten ing alam kelanggengan jati iya jatining langgeng. Semanten ugi entas-entas mujudaken luaripun tanggung jawab manungsa gesang wonten ing alam donya. Temah lumantar entas-entas Bapak Dava Soibu dalasan keluarga boten wonten utang, boten wonten sangga runggi awit sampun kabayar lunas ing dinten semangkin. Angka kalih tetak utawi kitan utawi selam tumraping putra kinasih Nak Mas Bagus Dava Putra Linggawratama. Tetak utawi kitan ngicali sukertanipun ingkang yoga, bera durmaganipun ingkang yoga ing tembe Putra Bagus Dava
saged dados manungsa ingkang migunani tumraping bangsa negara lan agama, langkung-langkung saged tuhu bekti dhateng wong tuwa. Ing salajengipun mugi wonten adicara ulang tahun tawi ambal warsa ing mangangka bilih putra kinasih sageta eling dhateng tiyang sepuh, eling dhateng bibit kawit, eling dhateng purwa duksina. Wonten ugi adicara ruwatan utawi murwakala. Yaktine putra namung setunggal lontang-anting. Wekdal menika sampun dipun ruwat, sampun dipun wontenaken murwakala. Saking kala sampun kabucal, saking balak sampun katebihaken, saking Sukerta sampun kaicalaken, saking Durmaga sampun kawangsulaken. Temah boten wonten ingkang badhe ganggu gawe dumateng putra kinasih Nak Mas Bagus Dava Putra Lingga Pratama ing tembe putra kinasih sageta dados tepo palupining brayat langkung-langkung saged dados manungsa ingkang migunani tumraping sak padha-padha. Manggiya slamet wilujeng basuki ngantos ing selami-laminipun. Mekaten ingkang dados sedyanipun Bapak Dava Sohibun nimbali panjenengan sedaya. Ing salajengipun kita badhe lumebet wonten ing adicara langen beksan Tayub ala Tengger. Wondene kita pitados bilih sedaya para tamu undangan ingkang rawuh menika sedaya para tokoh-tokoh penggemar seni tayub dados sampun mangertos sanget kados pundi urut rerencaning adicara budaya tayub ala Tengger Kalampahan. Minangka wiwitan katur dhumateng panjenenganipun kang mengkuwigati Bapak Dava Sohibu wonten ingkang kalih dhumateng keluarga besar. Salajengipun dhumateng sedaya para pendamping ugi terima tamu. Paripurna menika ugi kagem sedaya para sepuh pini sepuh. Semanten ugi Bapak Kepala Desa lan ugi staf lan perangkat desa Wonokerso mligi ingkang wonten ing tlatah Wonosari Pendongan mriki. Ing salajengipun sampur tumuju dhateng sedaya para undangan ingkang sami rawuh. Kebabar mekaten menggah lampahing seni budaya tayub ala Tengger ingkang badhe kita lampahi. Ing wusana redene wekdalipun sampun tumata, wekdalipun sampun jangkep, wekdalipun sampun pas. Kula aturi minggah dhateng sasana panggung Bapak Dava Sohibu ugi putra kinasih tumuju dhateng sasana panggung. Saperlu nampi sampurna setunggal wujuding sampur pakurmatan. Minggahipun Bapak Dava Sohibu tumuju dhateng sasana panggung dipun papak kalian sedaya para pramugari kalian ungelipun gending gedhog ala The Jogger campur sari. Nuwun matur nuwun. Semoga
Cahayu. Kene apa-apa? Kok benci? Mangertenono Kang Mas. Ngerti apa? Saben dina kangen marang sliramu Kang Mas. Ah, masa? Aja suwe-suwe nggonmu lunga ya Kang Mas. Ora Cahayu. Nek awakmu kangen karo aku, awakmu kating menehi apa karo aku, Cahayu? Aku titip pupur wangi ya Kang Mas. Oh, aku gak gawe pupur wangi, aku gawe Tuh. pupur ledok. Aja ngono Kang Mas, tukoken ana Sukapura ya Kang Mas. Oh yes. Oh yes. Oh no. No. Sambure le. Sambure kurang siji.
kadung urip nang ngendi sangkane dong wis mati nang ngendi paesane arep surung kembian mawani janjane suciku cinta dan rindu ini adalah untukmu karena senja akan kembali dan Jogger musik Apa itu? Java Studio Adab Audio. awas ayo bos iya hei hea hea ayo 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 sawer bos ser ayo Cak Bambang gerakan sawer Pak Desa calone Biarane pasir pasir Batu kambang keliono ring pinggir Buru ketemu awak langsung naksir sawer bos Gelibetan kaya kelangan pikir wet kelompok kui arane geluku isi kiari di purut dadi pitu saben dino aku ra bisa turu kangen tiga ngomong ora kewetu yo si a si a si a si a si a sabar bos Sekasih ayo Pak Baikot nak Bambang yo sawer iya Areng-areng bakar gedang campur sawi Sampai kering kuliah iso dikiri Gedang rojo sak corong dipangan codot Mimiang warung nyangur kulun ison medot Rojo sawi diundang karo kelompo Ati iki estunipun kanggo tiga Mosok Gedang rojo sak corong diperadeli
selangkong ndek tretan-tretan. Pak Dini R. Ada yang ketinggalan Bapak Evika Trete, monggo. Monggo Bapak Evika. Wes Pak Hepika. Wes.
tak lakiya monta oleh orang songotan. Aduh eman bulan Safar bulan Maulud bulan Rasul mare kami sayang lamun entar tiraja balopo montak penter mae ketang aduh leher minreng seratin. Iya kak. Dalam binadu cepotin kasing salah sarat dadana. Telah tiba di sebagai hati ini tak dapat ku berkata adalah air mata membasah pipiku kau belai rambutku dan kau usap pipiku terucap selamat tinggal untukku. Tak sanggup hati ini berpisah denganmu semakin deras air mataku. Kereta senjata membawa dirimu bilakah engkau kembali di sini aku rindu menanti dirimu hanyalah dirimu yang ku harapkan. Jangan bersedih dan jangan kau menangis. Percaya akan cinta suciku. Cinta dan rindu ini hanyalah untukmu. Kereta senja akan kembali. Kereta senja telah tiba di depanku semakin sedih rasa hati ini tak dapat ku berkata hanyalah air mata membasahi pipiku ini. Kau belai rambutku dan kau usap pipiku terucap selamat tinggal untukku. Tak sanggup hati ini berpisah denganmu semakin deras air mataku. Kereta senjata membawa diriku bilakah engkau kembali di sini aku rindu menanti dirimu hanyalah dirimu yang ku harapkan. Jangan bersedih dan jangan kau menangis. Percaya akan janji suciku. Cinta dan rindu ini hanyalah untukmu. Kereta akan segera kembali.
ni beker. Iya kan? Kira keninge ke beburu ring serati. Dua telomba montan dek tuli ngojak. Kota bandel besar ede segar pote sara lepat tak bisa kajab etika pon mate mas nong belambangan ya. Yo Cak Suhir tarik. Ayo jogetan yo ayo jogetan pokok digoyang dan digoyang goyang ayo gendingan yo ayo gendingan iki gendinge gending asih balam yangan om ya kepinggal owe lani-laninya nyawang putune owe pinter jogedan ambil sisike owe alam bene apian seragi-ragi sisike jejer juga jejoget. Ain musik wong kanggo nyenengno ati kang penting cocok yo ring jaman saiki akeh kene dipikir apa kepiye tapi iki gendeng musik ala cara oseng ayo joger ayo di goyang iki goyangane Cair. Gimana Pak Idit? Lanjut napa mboten? Lanjut. Saweran nih. Aja lali.
Rasulullah